Ayo Mbak Ayu Purwalestari. Oh iya. Men Jumeneng. Ngono ya, Mak. Heeh. Iya, dit 150 iki njagani kuwi wong kuwi ya. Kuwi anggere sing siji kae terus kula pundi, Pak? Terus boyoke lara. Aduh. Aduh niki, Pak. Ha iya. Oh, bojo kula ngeceh. Ya ora ngeceh, bojomu ki memberi spirit karo kowe kok ngeceh ora. Iya. Ya. Spirit apa spirit? Spirit nek bojomu ki pancen tresno karo kowe kok. Tok dadekke apa-apa manut tok dadek. Iya. Prepon. Ya ora apa-apa ya. Bojo sing gampang dapusi ki rak ya bojomu to. Kowe malah kula entuk dapusi. Lah jare nek sambat karo aku, bojomu ki sok tok apusi. Mangane ceploke ndok no. Biye ceploke ndok. Heeh. Karo Ayu ceploke ndok gemak. Iya. Ngirit, Pak, ora mayang. Ngirit. Oh. Jaluk lawuh. Apa ayam goreng ya ming ayam setrika kae dinai glepung. Hal entek sok taun kapan wong wesi e. Oh, iya. Ayo, kowe arep nembang apa? Iya. Napa nggih? Sing cara ngendi manut aku? Ya. Nganu nggih. Apa? Gelang alit. Gelang alit? Nggih. Ya, siap. Ora apa-apa. Ya. Ngono ya, Mak. Heeh. Kuwi sura nggih, disedap malih. Ya. Sing parani ro sutradarane. Ya. Saya wah suarane gending belambangan nyerambai apa banyu wangi kok ya ya banyu wangi kulon kulon kenang wetan segera. Kok iso ngono ya gulune nak? Iya. Nganggo latihan kok. Apa iya? Heeh, jarine sing lanang. Latihane piye? Nang tengah sawah sing kuwi kok nyuwara ning nggon gubuk kae terus sing lanang nyogok iso ngisor. Kang kalih ya Kang kalih ya melu jenggelek jenggelek aku nganti ana iya lewya nek ora kulino iso pecah pita suarane lho iki meksa swara to iki nok iya suarane dipaksa ngeter. Ya. Heeh. Nih ya cengkok Banyuwangi pancen ngono kuwi. Iya, terus blam.
kula riyen apa njenengan riyen? Manut. Maga. Aja tak. Angga. Nana. Tanah Hendia. Gumelyaring. Gumelyaring. Suan Tara Yo Cuketi Mbak Ayu. Yo mangga dados co. Gelang alit sampun, Pak. Hah? Gelang alit sampun. Iya, heeh, matur nuwun, Mbak Ayu. Nggih, pun nggih, Pak. Hah? Pun nggih. Iya, heeh, aku ngaturake nedha nrimo ing tanpa upama. Jangan pun dar dereng, Pak. Hah? Jangan pun dar dereng. Wis, ngapa-ngapa to? Oh, nggih, pun syukur.
Sampun ya Pak, bareng. Ya. Kuwi sapa yang nirokke aku kuwi? Sindene, Bapak juragan. Kae, ndak meng pomat pamit kowe iki wong tuwa dora. Nyo. Nggih. Nah, kok terus minggat. Nggih to setan iki nindeni jenengan anak ya. Lah iya tekan rampung maksudnya terus kowe tengok ngono ora meng bareng-bareng. Cangkek limbuk dora tanggap ping sasmita. Pun jam berapa itu? Ini. Pun nggih, Pak. Heeh, wis kana. Pak Jum. Kula dereng di THRI lho, Pak. Wah, kowe iki gawe mumet Pak Jumakir ora. Lah nggih kudune THR niku lho. THR wis dadi purawisata. Kono arep tok bedol kono. THR niku maksudnya tunjangan hari raya. Hari raya wis kliwat kok THR THR ora. Nggih, sakniki tasih nampa. Wah, lan wis keparat nan. Kula sing mriku napa njenengan sing mriki? Wah, wis mula kowe tak pengen jejerani ndak melu kepekok. Lah pon ketularan. Ya wis sakaremu wis tak nehi wektu kono nek pancen tegel medun meduna kono. Kula mriku. Heeh. Oh nggih. Oh, lah tenan wis jan wis. Oh, alah jen. Rumangsaku. Waduh sing lanang muni alhamdulillah. Rumangsaku kok senenge ra jamak-jamak. Ayo tanggungane akeh kok ya. Nggih, waduh malah entuk pirang-pirang kae. Nggih bejanipun piyambak-piyambak kok Mas Bagong. Heeh, wis men ta apa-apa wis ben wis